Sing gedhe ku gatel berarti, Pak. Lumbune sing gedhe. Enggak. Saged di masak niku, Pak. Gak wani mboten wani tak jupuk, Pak. Wedine gatel. Enak. Jare mbakku, sing gedhe gatel lho nek eling ndek cilik kuwi. Kayak semua. Heeh. Gimana iki? Lho, tendang gede apa-apa. Heeh. Darane tuan. Kamu ya tak resiki sing anu. Nek kakak ora payu iki. Tuwa sithik ya Indo. Nggih. Waris enggak ora nek Indo. Bayu menono sithik betul. Iya. Nek Mbah Kemi teng pundi Pak dodolane? Mbah Kemi Kenapa? dodolane Apa nih? pasar nggih. Jangan jero. Jero, gak tong mboten nate ngonangi ya. Padang. Aku Padang wis ilang jare. Ono ireng dia. Enak kewane. Heeh. Mau tak umbahi ya, Pak? Lembut. Diumbahi tapi ora iso ilang. Ora ilang. Ini kita seperti itu ada kerasa. Oh ini. Nek kene mboten sak anune ya Pak apa nek ngarani umbine. Apa oyote. Nek Jepun ku sak oyot-oyote ngono. Entike ya nek ngarani entik. Rumput dempel. Heeh. Nek mbahku biasane di jalan lodah kayak panggang. Enggak apa-apa kan Kak anu. Mentok. Ya mana jalan. Makan mentok. Tapi mentok larang lho Pak nek tahun baru walah. Nek nane tangga kowe adele 200 kok. Nggo rica-rica. Gurune ale kak ya ternak mentok didol online, rica-rica, tongseng ngono. Gurune alek. Misalnya latar nih. Oh ngono Pak. Dereng manton nek jam manten. Oh, beduk. Ya beduk liyane seduk niku kukut. Ora bubur rayu. Nggih. Kalau sithik nes. Sing raja tesih urip, Pak?
anu tunggalane wingi sing rajane tes ngguri ora tau. Rajane iso luwegi mateng wit walah. Enak men Pak Bu weno mae aku enge sak cengkeh ngono dipandi Mas Santo senenge mbah. Piye tak gorengno gak enak ngintipan ngene ae gak usah digoreng blenger jare. Ngaku nek mangan nang warung ku cemilane gedang goreng blenger ngono. Pusi ae ngale pus. Pusi. Pus. Pus. Ya mampara. Nyamal guys. Pus. Pusi. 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 Sing kono ya senengan ngaso motor. Kucing sampeyan bae padha karo kucing dhewe. Heeh. Sapune nang kono. Ya sing ngene Mbak Isma kuwi ana kucing. Yo kuwi tinggali. Kucing itu ngomah. Ting, kok nek pecah pivete. Ngomah ki kucing papat. Ya nggih. Tapi yo amane medeni tikus, Pak. Pusi. Agem ngaleh. Delok sak meteng neh. Wulan bayi. Bayi. Iki keleku ndek Januari ketoke nang kamare Deni. Kucing ti nang kamare Tante Deni ngono, ayahe. Ndek Januari lho kuwi ketoke. Wis gedhe. Yes. Kuat ngono kuwi Pak ya timbang Rafia. Kuat. Ini kok mantap. Pak, ini gede-gede ya, Pak. Oke guys, Pak entuk rombong kok guys. Wis lumayan. Kini arah bakul gede nang arah gelem pemirsa. Soalnya kan aku diadain cilik-cilik angkresek. Kan isak bongkokan guys. Kan nek di ngono kan cepet nang tukul naik ke pemirsa. Subure mbah kene iki gampang ditanduri, marek-marek. Ini jangan itu merebut. Nggih. Motor paling irit guys iki. Mbah iki apane iki?
Ki misalnya digoning Jepang nih loh, alah. Sangat irit sekali. Irit topenane yo genah. Nah, yo embuh. Kempot apa iku? Paleke yo awet tok. Awet. Engko metu liwat neh. Nah, paling liwat neh. Medun no. Cimi, ayo. Pak mulai guys. Medune ngending Mas Huri Pak paling. Kau beli nembah sih guys. Pus, ayo pus. Pak mulai guys. Menalon kong. Kesibukannya Pak saiki niki guys. Ben sehat terus guys ya. Udah guys, tak tutup dulu ya. Terima kasih. Ojo lali like, komen, subscribe, program Mas Goplem. Anak lain baikkan prosing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.